kawula nuwun. Nyuwun-nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan kunjuk para pepundhen para sepuh sawetawis. Kula sakonca saking Campur Sari New Arista ingkang mijil saking Banjarnegara, desanipun Glempang, Kecamatan Mandiraja, ingkang dipun pandegani kalian seliro dalem panjenenganipun Mas Roko Miung sarengan kalian Ibu Siti. Sawetawis kula namung ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, Om Santi, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Konjung dumateng para pepundhen, para sesepuh ati sepuh ingkang pono ing pamawas ugi ing lebda ing pitutun ingkang tansah sinudarsana. Nuniki kepareng konjung seliro dalem panjenenganipun Bapa Kades Kinarya Songsong Agung wonten ing Desa Tayem, dukuhipun Bongas. Sakjonjang prangkatipun ingkang tansah kula dherekaken peranatan ingkang sampun kalampah. Ugi boten supe konjuk dumateng slira dalem panjenenganipun Bapak Ratana miwah Ibu Rasya ingkang wanci menika netepi darmanipun asepuh Amiwaha Suta ingkang putra putri nunggih Kusumaning Ayu Monika miwah Bagus Afif ingkang wanci menika ingkang sampun ijab kabul kanthi sah mungguing agama sah tumraping negara. Lumantaripun Bapa Pengulu ingkang saking kantor Kecamatan Karangpucuk. Kula tansah dedonga mugi kemawon atmaja pinangan tersari wit dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Ayem tentrem alis ing sambi kala kaparinga bagya mulya lepas kapengkoking bebaya sumingkara dhateng kaya mimang rahayu nir saking sambi kala. Nyuwun pangapunten kunjung dumateng para pilenggah kakung sa putri tamu Bapa miwah Ibu ingkang sampun ngrawuhi tuniki ingkang sepisanan namung aturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian Campur Sari New Arista mijil saking Banjarnegara, desanipun Glempang Mandiraja ingkang dipun sesepuhi kalian Roko Mas Miung. Nawung nemu pangapunten nggih Bapak Ibu ngengeti menika rening wulanipun wulan Bodho Badak, anggapan cara mriki Badak. Sepisanan namung aturaken sedaya kalepatan. Sanadyanto kula niku nembe pinanggih kali panjenengan krana tiyang gesang niku boten wonten ingkang sampurna. Wontenipun menika luput lali lan dosa miwah boten sopanipun. Niki kula nyuwun pangapunten ingkang tanpa pamrih mugia panjenengan kersa maringi pangapunten dhateng kula sak warga lumantaripun dinten riyaya menika kalebur saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sowan kula sarengan kalian New Arista Banjarnegara. Bapak Ander, jejel apipit para sebo, para penyanyi-penyanyi utawi waragana ingkang samangke arsa anglipur dumateng panjenengan sedaya tumapakipun Bapa Ratana miwah sakluwargi atmaja pinanganten sakibit. Mugi-mugi kemawon Bapak miwah Ibu ingkang samangke kula sakonca anggenipun langrimuk. Kula sakonca anggenipun anglipur dadosaken gumbira salebeting nala, bingah salebeting manah.
ya winah ya ing asep sinimpan telenging kalbu pambutan